keraton Kediri. Saka rumangsaku aku ki dipundhut garwa Prameswari. Nanging yugine aku mung dipundhut garwa Selir. Rasane atiku kurang mantep. Rikala semana aku gelem diboyong ana ing keraton Kediri, kudune aku kudu dadi garwa Prameswari. Nganggo dalan iki aku bisa ing mengkone dadi garwa Prameswari jur kepiye carane? Aku kok durung bisa. Yen ngono aku bakal nimbari Arya Mantri. Arya Mantri? Gatos menopo iki wadi banget. Apa sekirane kowe bisa ngudari bab perkara mundeling atiku iki to Arya Mantri? Perkawis menopo enggal dipun wedhari wonten ing pengarepan kula. Oh, kaya ngono. Sak bisa-bisane kowe kudu sabiyantu kelawan aku ya Arya Mantri. Rikala semono aku ki dipundhut garwa kelawan ingkang sinuwun Amisani ana ing kraton Kediri. Prabu Amisena. Wonten ing kraton Kediri. Iya. Panjenengan dadi garwa ampea. Kersa panjenengan. Saka rumangsaku ki durung marem kok. Mula saiki ya, Arya Mantri, aku njaluk tulung kelawan kowe. Aku bisa dadi garwa Prameswari iki piye carane? Jenengan ngrawuhke Arya Mantri. Panjenengan nyuwun senjata pitulungan kalian kula. Panjenengan kepengin gadahi panjaka. Kepengin dados garwa Prameswari. Iya. Mongko garwa Prameswari tesih meger-meger. Lah piye carane Arya Mantri? Manawi panjenengan nuwun senjata pitulungan kalian kula. Kula mboten kabutan. Kowe ora bakal kok kabutan. Yen ngono kowe abdi pusing banget dak tresnani. Saupama aku jaluk tulung kelawan kowe, kowe sanggup minangkani apa sing dadi kekarepanku. Kula saiki ya Arya Mantri. Dene aku duweni gegayuhan kepengin dadi garwa Prameswari. Piye carane? Carane panjenengan dados garwa Prameswari wonten ing kraton Kediri. Syarat-syaratane garwa Prameswari kedah sedo. Daru besi. Oh, mana? Yen kolak tape pun panjeri
kalian putusan kalian abdi yang ngatur ke Garwa Prameswari sampun dipunjuk kalian Garwa Prameswari Prameswari sedo Prameswari sedo ingin pantas dados Garwa Prameswari penjeninya tenang tahu demi sekabeng kandamu sing kaya ngono kuwi ayo sudah sakit lambat ini hari yang matri amarga Garwa Prameswari ini lagi loro-loronen terus orang ono marine kelangenane iki kolak tapi kula saiki tak iku dawuh kelawan abdi supaya nggawe kolak tape mengko tak aturake kelawan Garwa Prameswari ben mati lha nggih carane ngoten yen kudu ngaji cara yo kados mekaten panjenengan menika mboten kelawan. Tawar, tawar, tawar.
bos kepusus ya mengerti menawi oleh lampan menika sinar buta carane piye Sang Prabu Amisena kok boten duka kalian njenengan. Lah carane piye? Sang Prabu ora duka kelawan aku. Lah carane panjenengan ginakaken aji esek-esek. Aji esek-esek. Lah aji esek-esek iki piye? Mengke Sang Prabu Amisena menawi duka kalian panjenengan, panjenengan ginakake aji esek-esek. Aji esek-esek. Aji esek-esek ya aji esek-esek apa? Mengke ra garwa panjenengan mboten duka kalian panjenengan. Iya. Panjenengan manut kalian kula. Lho, aku kudu manut karo kowe. Nggih. Carane piye? Carane nggih. Anut jenengan nggih. Iya. Anut kula kalih kula nggih. Iya. Saestu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek ajiku. Niat ingsun matek ajiku. Ketok ketok kelor. Ketok ketok kelor. Selonjor kancinge wesi. Selonjor kancinge wesi. Lur cetuk. Lur cetuk. Carane dibaleni jenengan saged. Lho jenengan dibaleni iki. Nggih. Sekirane iki duka ta ora menawa nganggo aji esek-esek. Jenengan lho. Lho jenengan. Lho mengke nek jenengan boten ginakake aji esek-esek karo panjenengan duka kalian panjenengan. Nggih dibaleni kalian kula. Ketok-ketok lambang. Lho ketok-ketok kelor. Ora ketok-ketok lambang. Ketok-ketok kelor. Ketok-ketok kelor. Selonjor. Selonjor. Kancinge wesi. Kancinge wesi. Lur cetuk. Lur cetuk. Lur cetuk. Mriki rodok mantul. Nggih. Kula wedi telung. Monggo dibaleni, dibaleni. Ketok kelor selonjor kancinge wesi lur cetut cetut lur cetut waduh kang lur cetut cetut esek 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 iki bener aku bantu esek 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 alam bor kok terus jenengan wong rogone sing dijaluki lakon ngene iki mboten napa-napa. Nggih. Niku rajan diparingi Jawa mboten napa-napa. Wantun nggo ngenten musibah. Kula wedi ning lungo. Alon-alon mawon. Pun tumuju wonten ing papan watu nggone pun garwa permaisuri. Sang Prabu Amisena duka. Gunane raja sedasi. Ampun pati. Nggih, Bu. Yes.
Kok menawa wis ketemu ati nandang semoyo ngene. Sing isuwun iku rina antarane. Pinter kok. Joko barang kabeh. Thank you.
cukup semete ya gondo keberatan. Kurang-kurang gondo golek sopo. Supaya kamu sopan. Ini malah kamu pesake layone ibumu. Ayo bareng-bareng ikan birok pilu di sini. Garwo Prameswari itu mekaning patih paduka. Garwo Prameswari. Sobotong ya. Saat durung ibu muka pun marang kesaning Gusti. Ing taman sari gimana gedadian-gedadian omong kowe kondo si prasutyo marang ibu. Dimen gampang lan cetok anggur bakal nopo. Ing sekawit mriku wonten sowanipun Biyung. Miturut aturipun Biyung Bangkala wau abdinipun Ibu Paduka Lijo. Menika ngaturaken unjukan kagem Ibu. Aturipun unjukan kala wau rujak. Banjur jalanan ibu godangi pun salit, keselak ibu muncul rujak kalau wau. Sak naliko sak sampune pun ibu muncul, ibu sampun tumekane penjara romo. Dadi patine ibu mungkrono dheweke muncul, unjukan tapet gak. Cepet. Apa iki to? Si menika ingkang sampun dipun unjuk ibu. Loh. Yen ngono iki kebayang daro beksi iki. Aduh kali bu. Kowe rasa kowe mangkono e? Iya Mas. Loh. Loh. Pas. Sabar. Oke, okay, bener benar kemampusan banget tong aos di ujuan marang garwa. Kepak kelar. Aku susah mergo garwaku temekane Pak. Aku iki jan arep nesu karo kowe ning bareng kowe kaya ngono kaya kowe aku luluh atiku. Aku ora bisa nesu karo kowe. Jenengan nek nesu mate dan tuwa dan mati nusul karo garwa Prameswari. Sakjane garwa Prameswari sakmenika sampun sida pun dipun mimpi saking kemawon pun dipun ikhlasake nggih. Padu kaliku. Nggih. Ya. Paribasan tak getuni kaya ngopo kabeh mau wis kedadian. Ya toh? Nggih. Aku rasah mikir marang garwaku. Aku tak mikir wae karo. Kula. Aku percaya nek kowe bisa ngganteni marang garwaku sing kemarin. Kang Mas Prabu. Kula rumaos marem sanget menawi panjenengan sak menika sampun tresnani kula. Ing makinipun kula menika sampun dados garwa pamingkir. Mila Kang Mas, garwa Prameswari sampun sedo, bo iki yo panjenengan niku mangkat kula dados garwa Prameswari Kang Mas. Iya. Kaya luluh. Atiku ora bakal nesu karo kowe bareng kowe kaya kondo kaya ngono. Nggih. Sekar taji. Kula ramu. Tak jaluk kanthi banget, ojo banget ta anggon megalake marang ibu. Mbok menawa kabeh mau wis dinar sing pesti ibumu wis mung cukup semono anggone momong marang sira. Lajeng
Tak jaluk kanti banget kowe manut mitu wae karo ibumu padu kali. Dheweke iki ra ketang ibu sambungan ning lahir batin anggone tresnani karo kowe. Ra yo kaya ngono to dia cepat kan. Uji kalas. Yen Sekar Maju padu kali. Sliramu aja duweni rasa kuwatir. Sinajan kok ibumu Prameswari saiki wis tumekaning pati. Saiki ra wis ana gantine ibumu meneh to. Ora iya mung ibumu padu kali. Nggon kumpul wetah kelawan sliramu kuwi ora bakal tak beda-bedakake kok Nina. Menapa sedaya pangati kok kejenengan leres iki? Dene ora Nina. Tata bener nanging batinipun kejenengan tresnani kula. Aku tresna lahir batin kelawan sliramu kok Nina. Iya. Yen to kaya ngene. Tak jumbuake panuwunmu ing ngarep. Kahamon garwa Prameswari wis temekaning pati. Nggih. Rasa tresnaku marang Kang Sira padukal. Kowe bakal ndak angkat minangka dadi garwa Prameswari dadi. Putrane ibumu ya kuwi galuh ajeng. Putrimu pranderekake marang sira tumap. Piyambakipun nembe kemawon wonten ing kaputren. Ing mangkenipun putra kula galuh ajeng badhe sakejagung kalian galuh karo Sekar Maju. Kula saking menika nggih, Kang Mas. Kula kepengin sanget katrep wonten ing kraton Kediri kok, Kang Mas. Iya, iya. Yer Sekar Maju. Loromu. Kowe sing rukuna karo si Galuh Ajeng. Kang Sira ndak keparengake mancing jroning Taman Sari bebarengan marang kadangmu. Kena kaya dedolanan sekabing para banjet sing supaya gawe lipo marang ati. Ora ngaten kepareng menapa jenengan kula dherekaken ibu. Ora kaya kowe ini. Kowe ibumu bebarengan marang Romo. Bebarengan kelawan ramamu. Ya cepat kan. Lagi bakat tinggal mati jeneng garwa Prameswari. Ning bareng aku cedhak karo kowe kaya-kaya aku lali bareng sambut bareng sekelakon. Melukan iki ya. Derek marang pun kakang manjing areng tilam sari lan denono marang kersane kakang. Monggo-monggo kula kirihaken. Duh.